Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kegiatan baru. Iki pralon itu, Mas. Pralon sih ya, wi. Kegiatan baru ngresiki kali. Mesti ora apa-apa ta? Ya wis ora apa-apa. Eh? Ora apa-apa, penting ora pecah. Minta responnya dari bapak-bapak perbatasan Bendungan Pungsari, posisi kali. Aku neng kene ra dhewean, di sini ada Mas Dwi sebagai pemuda Karang Taruna juga. Enek Mas Landa. Lagi ngresik-resik. Ngisor kae enek Mas Sugi lagi membakar sampah juga. Posisinya memprihatinkan, Pak. Semuanya YouTube wis. Iya, engko dijajal YouTube ku iso anu ra. Live. Posisinya memprihatinkan sekali kali niki. Ekosistem ikan-ikan sampun terlihat besar tiga nyarinan. Wingi ceritane gur iseng-iseng mancing bengi jam 11, terus ndelalah oleh iwak telung nyarinan gede banget, oke banget. Terus posisinya pengen ngresiki. Yo memprihatinkan pokoknya kalinya. Cek ke bawah ya. Oke nggih, bapak-bapak sik memperhatikan lingkungan khususnya Jati Purwo, perbatasan anu Pungsari. Niki kali sik jenenge Dung apa iki? Dung Bendo, nggih, Dung Bendo. Niki di bawahnya Dung Bendo. Sangat memprihatinkan kondisinya. Sampah berserakan di mana-mana, Pak. Niki sampah. Isine mboten pati ngertos. Niki sampah pempes, Pak. Bisa dibuktikan, Pak, niki, Pak, sampah. Niki cara menghancurkannya gimana nggak tahu, Pak. Istilah niki lho sampah kotoran pempes, Pak. Niki nggih sampah. Mending, Pak, sik enek barang berharga bisa diopeni, Pak. Lah iki sampah kabeh pempes lah arep ngopeni kepiye, Pak? Mosok daur ulang sampah anu pempes. Nggak mungkin kan, Pak. Niki posisi Mas Sugi nembe bakar sampah pempes sebagian di ujung kali sono, Pak. Di ujung kali itu masih banyak sampah-sampah seperti botol-botol minuman seperti anggur merah. Oke. Payung masih bagus dibuang. Monggo, Pak, direspon, Pak. Loh, Pak. Lokasi pas di bawahnya, Pak. Ekosistem ikan nila udah terlihat, Pak, daerah sini, Pak. Maupun ya sekarang kecil-kecil. Tapi perlu anu perhatiannya. Tuh, sampah yang sudah anu modal madul murak-marik iki. Ada botol bekas anggur merah, botol bekas, botol. Astagfirullahaladzim, bro, suntian, bro. Iki bekas suntian, cok. Bro, obat suntian anu jarume isih enek. Pokoke dikukuti kabeh, Mas. Botol-botol. Lho, telek-telek ya tak taruh iki. Tuh, Mas Dwi bling-bling dengah. Iki ekosistemnya ikan gen berkembang biak lagi. Pokoknya mohon dukungan dan bantuannya bapak-bapak. Sekiranya segitu dulu ya, Pak, entar dilanjut lagi. Oh ya, Pak, saiki pindah neng kidul kali. Sik, aduh, mudun. Mudun aman. Nah. Tuh. Dahsyat pokoknya. Ngen garing sih. Dahsyat pokoknya. Wes ora ndek ora ndek rasa jijik pokoknya. Demi kebersihan. Ora duwe rasa jijik. Botol anggur merah, Amer. Hei, nemu gendul. Iya, nemu gendul. Iya. Aduh. Posisi kali kita, Pak. Iki tak terang nih ya, Pak. Dari arah lor songko daerah Jatiyoso, posisi ngidul Pungsari, jalur Ngadirojo, arah rono ing Ngadirojo. Nah, nemu gendul meneh loro. Aduh. Ya. Apa ya? Bulus poleng. Aduh. Waka waka. Kayak sopo kasih lewat kayak. Lho, ana jagongan karo mlaku bantere omongan kaya tembong. Gila, aduh, pempes semene gede ndak? Pempes semene gede Anda nyeri itu ngasih lho. Mabot ya ndak? 10 kilo enak ora? Ada 10 kilo ora? Oke. Oke, skip dulu, Pak. Edisi ngresiki kali ngobong sampah, Lur. Nah, kalau oleh sak tronton. Ngobong sampah kae. Iwake gen lestari. Sampeyan mancing rasa dadi nyuwun griwe. Bajindo lalon-alon to, Nger. Get-geti wong. Oke, Pak, terakhiran. Bakar sampah enek pinggir kali. Enek isor jembatan. Iya. Irul ki ora munggah cah. Engko ngeprint tulisan no. Irul nang isor kono, Dik. Nang ndi? Pinggir kali kono ngisor. Oh, iya, Iya. ngopo? Lah mbuh Karo sapa? dhewe. Lho lah, ijo akeh ngono iki. Softtek Pak isine Pak, softtek karo pempes. Oke, mohon dukungannya engko tak ngunggah nyang YouTube. Nah, di-subscribe ya, guys. Asik. Di-subscribe, moga-moga enek acara ngercik kali dukungan subscribe. Oke. Jelas di like, di share nang kanca-kancane, di komen, di jelas. Kok ora apa, Rul? Kok kaleng tenggo wingi to? Oke, tuh Mas Irul akeh saka kidul. Sini apa? Enek mang wis tak gua kok. Tak gua anu tenggone. Apa jenenge? Wis. Ada pakan iki. Ya. Wis ya, guys. Engko disambung neh lain waktu. Oke, terima kasih. Jangan lali subscribe. Sip.